nek dalang cangkeman ngono kae lho. Sing lanang tukoke rokok lah, sing wedok tukoke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, wis ngendika Dik, langsung tak tukoke bros. Ning sing masangke aku lho. Jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Penabuh ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe. Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok, iso dititeni anggere sing nanggap instansi lho ngenggonke ning lapangan. Abrike adoh ro lapangan. Wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener wis. Ngelihe padake. Ayo wis ra ana sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie urung rampung dantem. Lho antek wis tepuk tangan iki. Iya wis ben engke wae. Iki arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus sok wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Lirut kok iso mangan sate ra mergo melu aku. Beja ya ora apa-apa aku ya sini bener. Rukune mampu sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene
kangka dene kangka telu Ramadan nindake poso Ramadan nindakno poso kepatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan no. Lah iya arep ngomong piye ya? Ning cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun dideleke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk surjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo surjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane ikut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lawe kancane. Mun aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo mangga. Wo tenan ora? Yo. Ayo Teng.
Matur suwun Mbak Elisa. Sami. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya. Dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2 ya engko terus jam setengah 3 gara-gara setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar ya kadang kala wayange sok ora iso ditonton ya ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka ya ning watone sak madya wae sak madya Ganti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pakde Gita Toyan ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis kudune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa-apa. Engko ora empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo, ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipura, doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Iya. Mergo yo biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki entahipun nek wis gedhe semene iki yo mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayune suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku yo. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kusati. Sing kagungan gawe engko iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok Nimas Seda asih anu mateng. Eng sarena lan ngene Tatan kenggang sarambut lamun adoh cakete
uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok no. Ya. Yen cedhak tansah mulat sita asih Pindha mimi lan mintuna ngono ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih langgam ketok ya nak ya rasa ngundang-undut ki rasa nen mat-matan ya mangga aku kang setya satuhu sembah nuwun ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten sakarone ya no iya mergo
arep ming wujud tembang ning iki panuntun ya setya tuhu setya marang guru lakine setya marang bebrayane ya pancen bener lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari pinanganten wis do pinter-pinter kabeh mantemani dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan ya nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok no ya pancen bener ya mak ki mau saka pepeling medhun ning setya tuhu ya terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh mengko sing alus-alusan meneh ya dadi diselang-seling sapa saiki ayo si sindenku sing rada baredan iki no ya sapa anting lambang sih ayo saka ngendi Banyuwangi ya iya Sugeng dalu Pakde Sugeng dalu ya bar suntik edan iki oh dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok digulinake. Halo, selamat malam ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ora. Niki sing rabi sinten to Pakde? Pak sinten Keswan napa? Sing jenenge lali aku. Ngapunten lho Pak Kus, ngapunten iki pancen rada edan iki ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, ya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to Pakde? Pak Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura? Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah nek sing aduk kok Pakde? Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok iso lethek? Isih masamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nginden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Sayang. Aduh jane. Ming mak sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus. Kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus. Pak Kus ki pemborong lek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajana kuning Raden. Nah, kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang Mutiar. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Berani ya? Ya, wah pamer iki. Enggak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip.
Ngono. Ora cengenges-cengenges. Nges cegom kok. Ya aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Ya. Iya. Ki menang-menang putra dalang lho, Nok. Boyo. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Wah, setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berengse Sone ra apa-apa to, Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret to mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi. Son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo setukake son mecucu kalau kae ngono. Wah. Wis ge nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen Ngolah swara pinter. Panas udan. Panas ujan leng-leng sayang Terus tapi Loh, ngapa? kok kurang ngeden-ngeden kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange Malah daleke kumat. Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Misoa cape gunung saya. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Ngono Dadi nek latihan ning omah kulinane minggu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihane ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Pak goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Iya. Make bineka laben
makek binek kelaben lake makek binek kelaben lakek mbuh radong alah ora ngerti ra gelem jelaske mesti ora masuk terus Innu menason barase banyu bening iki banyu bersih ya tembangke ting napa ayo kuwi caping gunung ya yo jumeneng lho jumeneng piye maksudnya ya sama karo joget wis wah lagu ajul siramu jualan kok kon pecicilan tekan kono sing nembang ki kowe iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku lan jenengan penari latar maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono Dek jantung tak biong cek alon bae ya Mas ya sak karepe sing kendang kok sapa sing bayar sing bayar lho Pak Kus Pak Kus dikeke sapa diparingke sapa Pak Mantri lho wah anggere sesuk tak kei tok tampani tak ajar kowe ora iso wis ora wis digawe njaluk mantri pokoke mantri uripe wis kewer-kewer kok apa padha kira paham aku ayo ki jaman salah guya-guyu piye terus udut wis iki ta iya suwe-suwe anggere ngantuk tak patak cempolo ties aku iki wong aku wis gerong oh maesu wong salah nggono apa one rong katut lah wong kaget kok aku mau kok ya ming maesu wong baru kuwi guyu njuk udut ra njaluk ngapura ya njaluk ngapura iki derajatmu ya apa njaluk ngapura terus penonton kan kleru penonton ora protes kok kowe bisik-bisik kok balekke nang Banyuwangi sisan ngati-ati lho kuwi wong tuane sok nyantet lho aku tau padu latihan iki dunake Pak Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku ora wedi aku ya ngono arep tok iseni apa tak iseni kipas angin lho dadi Pakde ngene iki tok ayo terus syukur
Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel Ya. mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ting ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000? Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa pinter. Semester 4 Institut Seni Indonesia. Nggih. Heeh. Wis gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan ngantukane ra jamak-jamak. Le melek ya nek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji kae. Karo mecucune. Iya. Ora apa-apa ora suwe-suwe anu mak suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin iki ya weton Kulon Praga. Ya Mbak Tatin. Wah kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Cinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau.
Padune arep maem to jenengan yen. Pengen ta iki? Ra ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, keblek Iya. niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah nguruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asar napa? Ning nggon aku tak sugu apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ayo piye kok aja nganggo sasmen. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge kuwi? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Asmoh, moh ra. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing aku. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke terus mabur rambute. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tong sing ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ra masalah. Ya. Tong sing apa? Tong sing gembus. Kowe senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tuh. Tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blek apa tempe? Tolo. Kok tolong nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh, kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Ya. Wis tak baleke esuk rasa kuwatir. Jenengan- Jenenge njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kowe. Masa telek? Dolah, adoyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Nah, kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lumit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sing dalu Pak Tejo. Oke. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kus, lho sing digawe kok ora tok sugeng Lah dalan. Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham. Awis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Ora usah kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Ya. Rina wangi dadi ati Nano tanpa tanpa
Nendra jenengan Betawi Yoga Anyar to, Pak? sapa Sing ngedram kuwi. oh yoga pocokan kuwi Lagi das-das luput terus. ora apa-apa ndekno kok ngono yo njaluk larang wah jajal ayo suwuk kowe kleru kok dang des ya Lama tak jumpa, gimana kabarnya? ya iki adikku Mas Gendut saka Surakarta dalang berijazah dhek nganake Cong Waidut lho Napa niku? wayang nganggo kroncong Ai krancang. Oh, Terus oh. nabuhe piye? ayo nganggo kroncong besok nanggap apa iki ana dhek nganu no gratis sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam apik tenan entek-entek iki mergane patimu entek-entek Mbak jenengan nanggap kula tak ndelok. ora ana wektune nek ana wektune priwe aku tanggap asli Iya. wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin Oh. Kok prihatin? ayo saking rapayune terus digratiske ya Kayung yun marang slih. Piye apa to? ayo gagas gratis kuwi mah Gagas gratis piye? ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing Nggih. arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cang wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesek tak mbok. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuhe. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho. Sesuk piye iki? Ya. Marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yun marang sliramu satemah lara asmara. Ya, mangga. Lamat wis katon tejane yen bong aduh
slow eh. Sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya, panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair ya sing sedo ning Mekah ngono ya Mak. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane ya wajib kageming para lenggah wajib kageming para sepuh apa wae eneng 8 nok siji pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter angka 3 akeh wong pinter ning ora bener angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter ya angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya panjenengane almarhum ya paring pangandikan kaya ngono ya matur sembah nuwun tanpa kepindhan ya Mak. Ayo teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga. Ayo tak dherekke Mak. Kan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup
pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup menawa gandha kecampur nalika semanten nata Mandura Prabu Baladewa ngawi sangganing para sata Kurawa pating bleber pating Caka Tirta mludhakani daratan Rakyana pateh ndanging Prawadyabala Pak sur tambur miyang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladryana Sri Kawuryan gandhok bleguduk suwaru gimbal sumarante hawela nuwun sewu nggih ing bapa ing Sukalima Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata Indrawati nggih menika nindang lara temon. Nuwun sewu ing abdi kepatihan Cemadong dawuh. Iya. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut pundur sasana Cemadong dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma Cemadong dawuh. Bathara wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyong endang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun endang lara temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata Kurawa ingkang nderekaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bathara wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh, Semar niku uripe rekoso kok dadak
golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndorowati nglamar dhateng Endang Loro Temon. Badhe dipun dhahapaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedrek rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Pandhaswana Mandragumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng Mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Ah, panjenengan Bagong iki panjenengan wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, nggih panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sangkur kadidyaning Baladewa, wenang boyong Endang Loro Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Haryo Senguni. Wah, wis mboten nonton sing elekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nun. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok ming mungsuh kere. Wegah kula. Dir, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Ngoh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa. Mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake. Citraksa, Citraksi. Cinciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Iki ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to karo dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu pareng kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadangmu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih.
Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ta kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Prawadaladewa ya ora bakal duka aku wis weling karo kowe to Le kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson wong nesuhi ora apik nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ku janjane tok goleki apa men do ngerti nek wah Bagong wani wah Bagong kendel ngono to terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane kowe ngerti ora Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan Begawan Durna Patih Sengguni Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budal goleki kowe karo aku ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe awak dhewe urip nek menang Kurawa kowe karo aku modar tur truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk hah wong urip ki dagang tuna andum bathi bathine nek bathine sapa sing didom nek tuna sing dibakul apa wong urip ki tanpa pawitan kowe tau memis wae Gusti kula nyuwun urip ngono wae Gusti kula dipun lairaken rak Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas so nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sek ikhlas ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo. Ha kok ndek rokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi kok ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik, mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem.
Saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, Heeh. ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, Heeh. Loh, lah aku duwe ora? ya duwe. Tok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Wih. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindhingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nesta, matine wong bunuh diri. Kowe ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le wis apa sing ketok arep goyong endang lara teman pokoke dikukui Tru ya ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring iya aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi aku ya bangeten ceret kowe ya cicil ayo ora ndidit ya Gong esuk 2000 awan 2000 sore 2000 ora perih uripmu Tru ayo ditataki ya ning kowe ya melu perang oh siap aku ki padake gali pasar nang kon perange mesti siap ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males bener apa meneh menungso dudu cacing iya mesti ora iso kepidak menungso piye to ngomonganmu kuwi aku gagas sangkem kowe ya mumet ya Tru engko ora tekan kene dhewe engko ora tekan kene dhewe ya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora niki mang takoni bocahe dhewe mengke ndak dalani kula mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya
Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani kok padake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh. Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unake Prabu Baladewa babar wis ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nang sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mo hati-hati lho, Mo, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal taleni terus ajeng nampak-nampak iku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suar aku tak kendharat dening tani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Wani karo Bendoro parang
terus le. Doro Tirtanata rasa kokian gunem tanpa guna. Wajib jajaran sekretari bawah yo. Pitluke kok goblak-ablik kula kok capek tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wadya sing pabaratan. Laden Hayya Durwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadang Sata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal apa? Jajal apa? Jajal apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jublok jajamu baraka. Aduh. Ujian. Jadi gini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wo, papel. Bocah. Bocah, ejan. Kalau deket iki apa ya saka maci jeneng aku kowe ora apa-apa edan cokotke tikus wirok ora wedi ayo cokot ora apa edan cokotke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku kowe jian. Wis entek. Usahane iki ora. Wis entek.
ringan. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durung ganti kok picing kok bleseke nang lemah menek wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo to. Heeh. Wah jan Akeh banget iku Rawagrong nganti gembrobyos. iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju ae terus. Ah iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndodit kok ya cedhile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya terus degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal kepruk ning matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramarta, jang ora kaimbang yen padha-padha kae. Jah kula man. Kalah, nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah, nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih diunekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lha Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek neng negaramu kowe iki ratu Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin kajenge. Kok ben nyatane ya kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah ya kalah. Gajigul. Piye Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek muncuhe Petruk karo Bagong mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus Kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Ngene. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Udel kula entuk kodhok kelok. Kula betok kula templeke ulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus Kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasila kula dibleseke tek lepal niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget kejeloki siraku robes. kalah. Kalah kan. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko
Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe lho, Man. Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kuku aturi suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjung akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do sorak-sorak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul. Nek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati.
kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang ngoten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya, mergo nek sasampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi, nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh, Man. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Niki berarti Kurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura. Kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citraks warna ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Angger maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal.
Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa 20 taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo, ya. Oh, gondodo apa? Nyo, ya. Mburi ya kena kok, nyo, ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo, lho dimatke. Ngekeki sing rada suwe, lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya, ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo, ya. Oh, isih ayo. Arep ngopo ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ah, kene. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jendramu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Pisan-kas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men kowe. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekokne rasane pripun. Modar. Ora apa-apa. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung cerita. Wah, ning aku wis bacut don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hey! Ha! Halo. Kurawa yurakan tenan. Ayo. Coba ora ana tungseng. Mesti menjo
Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus rasah. Terusan kok. Oh ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Wah. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Lempem banyu. Saka cor-coran. Kok mapyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Ya, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggane. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian bagonganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu barat. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Weh. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Dalah. Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu.
panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lan Petro Bagong ora minggat suwun kono turun greten nenggala jeblok dasmu muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, Kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi dite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe senengane biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omah ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Weling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Iya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki. Ana niki ya perguruan tinggi. Wis ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mil Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu.
Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak.